Assalamualaikum Bos Ade. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi. Ki Pripun? Bos Ade kan tumbas jinitre butiran, jinitre nggih. Kene tiyang kidul. Oh, nggih. Mbok tengene kula niki kali butuh barang ya. Nggih. Lah niki Bos Ade kan nuweni wujudnya riyen kan miliki barangnya ampun asal ngenyang stok. Oh, nggih, sampai dibongkar. Niki wujudnya barangnya dhisik. Nggih, nggih, sampai dibongkar. Nggih. Kan Nggih. Kan ini barangnya kan miliki wujudnya. Nggih. Sanjangnya kata lembutan nih. Oh, mriki jero mawon, mriki jero. Nggih, pusat nggih. Jero. Nggih. Jero. Nggih, pusat nggih.